A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wattabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Besar Baitur Rahim Wonocolo ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngawali ngaji kitab Khulasah Nuril Yakin, ringkasan daripada kitab Nuril Yakin. Nuril Yakine niki. Nah niki Nuril Yakine niki ringkasane. Niki nanti terbagi menjadi 3 juz. Juz pertama niki sing jenengan pegang niki Kanjeng Nabi periode Mekah, mulai lahir sampai menjelang hijrah. Nanti juz kedua hijrahnya Kanjeng Nabi mulai hijrah ke Madinah sampai dengan wafat. Nanti juz ketiga niku membahas Khulafaur Rasyidin. Jadi nek kula badali gawe kitab niki mawon. Nggih. Supaya keterangane mboten campur. Jenengan cek mboten bingung. Bismillahirrahmanirrahim. Sing aran niki Umar Abdul Jabbar. Niki tiyang Surabaya tapi lama mukim di Mekah. Beliau niki wafat tahun 1391. 1391 niku sekitar tahun 1971. Cara Masehi ngoten sekitar 1971. Nggih. Sekitar 1971. Asli kelahiran Surabaya tapi wafatnya niki ten Mekah. Makame ten Makla mriku. Syekh Umar Abdul Jabbar niki. Tapi asli Surabaya. Meringkas dari kitab Nuril Yakin niki. Nek Nuril Yakin niki Syekh Muhammad Khudari Bik. Nggih. Syekh Muhammad Khudari Bik niki wafat tahun 1345. Nek niku wau 1391. Nek niki 1345. Nek niki tahun 71. Nek niki tahun 27. NU niku kan lahir 44. 44 niku 26. Nek niki wafate 45. 1345. Berarti wafate 1927. Nah niku bonek niku 1927. Pun mukaddimah cara Jawa mboten diwaca. Bismillahirrahmanirrahim. Ad-dauratul awwalu utawi daurah ubengan. Makna asale ubengan. Daur niku putaran. Putaran pertama
Sing dimaksud nggih bab nggih pembahasan awal daur, bahasa Indonesia wis dadi daur ulang mantan niku daur niku muter. Min hayati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, saking utawa njelasake ing setengah saking mangsa sugenge masa hidupnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam terkait dengan masa kehidupan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu, Sayyiduna Muhammad. Siapa beliau itu? Sayyiduna utawi iki iku nerangake Gusti kita, bendoro kita, tuan kita, tuan. Sayyid niku tuan. Tuan, mboten Tuhan, tuan. Nggih. Nabi Isa niku nangone terjemahan awal tahun 60-an niku tuan. Tapi terjemahan tahun 90 pinten ditambahi ha. Dadi Tuhan. Dadi tuan menjadi Tuhan. Nah niku wonten. Yuharrifunal kalima amma wadi'ihi niku merubah sebagian. Sayyiduna Muhammad huwa Rasulullahi ilan nasi kafatan. Huwa utawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku Rasulullahi utusane Allah. Beliau bukan Tuhan, beliau bukan anak Tuhan. Beliau itu utusan Tuhan, utusan Allah, dikirim, diutus oleh Allah, ditugaskan, diangkat menjadi Rasul ilan nasi marang menungso kafatan hale sekabehane. Nggih. Biasane Rasul niku ila qaumihi. Nggih. Tapi nek Kanjeng Nabi niku ilan nasi kafatan. Nggih. Kafatal linnas. Niku Kanjeng Nabi. Diutus untuk semua manusia. Dan awalnya itu dari Mekah. Sebab Mekah niku ummul qura. Mulane Kanjeng Nabi niku kudu nduk Mekah sik. Lah polahe Kanjeng Nabi niku keturunane Nabi Ibrahim, ya Nabi Ibrahim kudu nggawa anak turune sing bakale urip nduk Mekah, yaitu Nabi Ismail. Padahal Nabi Ibrahim uripe mboten nduk Mekah. Uripe niku nang Palestina, Kan'an. Tapi diperintahno Gusti Allah ketika bayi Ismail ini masih kecil, niku dibawa dalam perjalanan yang sangat jauh, ribuan kilometer ke Mekah. Padahal Mekah ketika itu, Mekah niku tempat pertama yang diletakkan Allah di muka bumi sebagai tempat sujud kepada Allah niku pertama Mekah. Nggih. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah. Bahasa Quran niku Bakkah. Bakkah niku nggih Makkah niku. Rumah ibadah pertama yang diletakkan untuk sujud kepada Allah di muka bumi niku Mekah. Nggih, niku Mekah. Lah Kanjeng Nabi niki mulai dakwah untuk linnasi kafah ilan nasi kafah niku nggih kudu berangkat saking Mekah lewat Nabi Ismail digawa nang Mekah. Rabbi inni askantu min dzurriyyati biwadin nduk lembah kiwa tengene gunung dukur-dukur. Ghairi dzar'in, ketika itu ndak ada pohon satu pun. Tapi inda baitikal muharram. Cidek baitikal muharram, Ka'bah. Ka'bah niku dibangun kan zamane Nabi Adam. Nggih, mulane Ibu Hawa niku makame nduk Jeddah, enten makam panjang ten mriku sampai angke tasih enten. Nduk kota Jeddah niku enten makame Ibu Hawa, niku panjang luar biasa. Nah niku disebut kota Jeddah niku dari kata Jeddah, nenek.
Polahe neneke wong sak donya niku ten mriku makome. Nah, ketemune kali Nabi Adam ten Arafah niku. Jadi inda baitikal muharram sebab niki engko bakal dadi cikal bakale rasul akhir zaman sing dakwahe niku ilan nasi kafatan. Nah niku mulane kudu teko Mekah. Nggih, mboten teko Indonesia, teko Mekah. Karena niku ummul qura, induk dari semua negeri awal mula. Juz 4 niku lho nggih, inna awwala baitin wudi'a linnas niku lalladzi bibakkatam mubarakah. Kota Mekah yang dibarokahi. Sing asale ga ono tandurane sak mangke kathah tandurane. Sing asale ga ono buah-buahane sak mangke buah-buahane kathah. Warzuk ahlahum minas samarati niku. Nabi Ibrahim ndonga ngoten. Yok napa niku? Wong uwit mawon gak ono kok iso ndonga warzuk ahlahum minas samarati. Niku nek gak polahe donga dikongkon Gusti Allah mboten mungkin ndonga ngoten. Kanjeng Nabi niku huwa Rasulullahi ilan nasi kafatan wa akhirul anbiya lan dadi akhire para nabi. Nggih. Khatamin nabiyyin Kanjeng Nabi niku nek nduk Quran bahasane. Nggih. Utawa nek bahasane hadis la nabiyya ba'di. Nggih. Ndak ada nabi setelah aku, ndak ada. Sehingga jika ada orang mengaku nabi setelah Kanjeng Nabi, maka dipastikan orang itu palsu, kenabiannya palsu. Kok ngaku nabi mesti palsu, walaupun duwe keramat, duwe kesaktian, duwe macam-macam, dipastikan niku palsu. Sebab akhirul anbiya niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa imamur rusuli lan dadi pengarepe, dadi pemimpine para rasul kabeh. Nggih buktine pas Isra Mi'raj niku. Shallaita ya Muhammad bi jam'il mursalina kunta fihim imaman wa kanu muqtadina. Riwayate kan. Kanjeng Nabi salat ngimami para rasul, Kanjeng Nabi sing dadi imam. Niku bukti paling konkret. Semua rasul ngaku bersedia dadi makmume Kanjeng Nabi meskipun niku terakhir lahire. Karena semua rasul niku dijanjekno sampeyan nek tengah-tengahe dadi rasul. Kok Allah mengutus rasul akhir zaman muncul, maka kalian harus meletakkan kerasulan dan menjadi manusia biasa. Umate Rasul akhir zaman niki umpama terjadi niku sing disebut nduk Quran mitsaqon ghalidhoe antara Allah dengan para rasul niku ten mriku. Mitsaqon ghalidho ten Quran niku kan disebut 3. Antara Allah dengan para rasul, antara Allah dengan Bani Israel, dan antara suami istri. Wa akhadna minkum mitsaqon ghalidho. Enten 3 nduk Quran mitsaqon ghalidhon. Berat kabeh niku. Nggih. Allah kali rasul niku berat. Nggih niku harus meletakkan kerasulannya dan menjadi umat biasa dari rasul akhir zaman. Niku mitsaqon ghalidhoe kali rasul. Nek mitsaqon kali Bani Israil niku wa rafa'na fawqakumut tura bimitsaqihim niku wa akhadna minhum mitsaqon ghalidhon. Perjanjiannya niku sambil ngangkat gunung Turisina dibiukno. Mulane waktu niku wong Bani Israel masuk nang ngene Palestina niku wadkhulul baba sujada niku. Masuk kota Palestina niku Baitul Maqdis niku sambil sujud koyok tentara. Nggih. Koyok tentara. Mulane salate wong Yahudi niku salat Talmud niku pipine sing ditemplekno. Koyok mengkurep. Jadi sujudane niku mengkurep pipine ditempelno pipi kiri. Niku menggambarkan ketika gunung Turisina diangkat. Jenengan saged browsing nduk YouTube niku salat Talmud Yahudi. Nggih. Niku ayate wadkhulul baba sujada temenanan. Mboten ditakwil
menundukkan badan mboten, sujud temenanan tiarap karena Gunung Turisina di atas kepala. Dan iku misakon oleh itu. Ayo ingkarono janji maneh tak biyukno Gunung Turisina nih. Nah, yang ketiga suami istri nih. Nah, niku nek ngaji walimah mawon bahas niku nggih niki ngaji khulasa bahas misakon oleh itu suami istri. Dikira walimah kemanten. Pun satu niku dadi Kanjeng Nabi niku wa imamur rusuli dadi pemimpine para rasul. Dan semua rasul ngakoni karena setiap mereka diangkat dadi rasul sudah diberitahu ya'ti bi rasulin mim ba'dismuhu Ahmad. Ahmad niku nama langit, Muhammad niku nama bumi. Mulane Ahmad niku simbole alif, alif. Atas niku langit. Mim niku Muhammad bunder, bunder niku bumi. Muhammad sama-sama dari kata hamida, memuji. Ahmad alif langit, nama langit. Nabi Isa niku diangkat nduk langit. Mulane kenale Nabi Muhammad nggih Ahmad. Nama langite Kanjeng Nabi niku Ahmad. Nama buminya Muhammad. Pun dua. Ja'a bid-dinil islami, Kanjeng Nabi niku datang teko hadir rawuh sapa Kanjeng Nabi bid-dini kelawan nggawa agama al-islami kang bangsa kepasrahan. Islam niku pasrah, berserah. Aslama yuslimu islaman. Aslama niku nggih Rabbi inni aslamtu bi rabbil alamin niku. Aku berserah. Jadi wong Islam niku watak dasare Islam niku berserah. Mboten menyerah. Berserah niku nggih bahasa lainnya sing gampang niku tawakal niku. Jadi ciri khase wong Islam niku tawakal. Tawakal niku bukan menyerah. Tawakal itu menyadari bahwa dirinya, perbuatannya, pemikirannya, cita-citanya, apapun yang dia kerjakan awal sampai akhir itu atas kehendak Allah. Tapi karena dia tidak diberitahu bagaimana kehendak Allah itu terjadi, maka dia diberi bekal ilmu, akal, dia harus berusaha. Dia diberi hati, hatinya digunakan untuk berdoa. Dan semuanya menjadi ibadah. Takdire Allah tetap menjadi rahasia. Jadi mboten kenek gara-gara tawakal terus gak lapo-lapo niku keliru. Nggih, keliru nemen. Sebab tawakal itu ketika awal faida azamta. Azam niku wis dikongkon tawakal. Padahal azam niku durung niat. Kalau niat sudah dibarengi dengan pekerjaan. Makrunan bi fi'li. Nek azam niku sadurunge. La Quran faida azamta fatawakkal. Ketika kamu baru punya rencana, itu serahkan kepada Allah. Artinya rencanamu itu bisa terwujud, bisa tidak terwujud. Tapi kamu harus berusaha mewujudkan itu sebagai ibadahmu kalau memang itu baik dan diridhoi oleh Allah. Niku tawakal. Kita sering dikasih kata-kata yang koyokane bener tapi keliru. Kita berusaha maksimal, nanti kalau sudah mentok hasilnya kita serahkan kepada Allah. Keliru. Jadi koyok-koyok tawakal niku nduk pucuk akhir. Padahal tidak. Tawakal niku faida azamta. Sejak masih berencana, masih bertekad, masih menggagas niku wis connect atine, pemikirane, pola kerjae kalih Allah niku wis connect. Nek iya mosok enggak, nek enggak mosok iya, tapi polahe gak ngerti, berusaha. Nggih. Bisabri niku berusaha. Wassolati niku ndonga. Nah niku perintah. Berusaha dan doa niku perintah. Wasta'inu bisabri niku usaha. Dadi sabar niku mboten diam. Sabar niku nggih usaha niku bukti kesabaran. Nek mboten usaha niku nggih mboten sabar niku jenenge napa? Menyerah. Nggih, merasa kalah, sudah tidak mau berbuat apa-apa lagi niku mboten sabar niku sabar itu berusaha niku.
Bukti kesabaran itu berusaha. Niku Islami. Lah agama sing digawa Kanjeng Nabi niki agama yang seperti itu. Kepasrahan kepada Allah itu tidak lepas awal sampai akhir, tetapi tidak meninggalkan usaha dan doa. Loh niku ngonten nek. Agama niki nek dimaknani sepihak nggih karepe bener tapi keliru. Alladzi la yaqbalullahu yaumal qiyamati dinan ghairahu. Alladzi nyatane agama la yaqbalu kang ora nampa, ora nerima sapa Allahu Allah yaumal qiyamati ing dalam dina kiamat tidak menerima dinan ing agama ghairahu kang sakliyane Islam. Wa may yabtaghi ghairal islami napa nika falayyuqbala minhu. Siapa yang berusaha mencari agama selain Islam falayyuqbala minhu. Selain Islam niku maksudnya selain agama yang punya keterkaitan hubungan dengan Allah dan keterkaitan hubungan dengan manusia lewat usaha dan doa tadi itu. Nggih. Jadi agama niku hablum minallah, hablum minannas. Hablum minallahi tawakkal wau, hablum minannase bisabri wassalah niku wau. Niku gak diterima. Lewat rasul siapa saja, mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad niku Islam kabeh. Islam dalam pengertian bahwa semuanya itu terkait dengan Allah. Karena Rasulnya itu diutus Allah, membawa ajaran dari Allah, dan ajaran itu tidak meninggalkan sifat-sifat kemanusiaan untuk berinteraksi, bersosial, berbuat baik dengan sesama manusia. Jadi syariat nang Allah dicekel, syariat terkait dengan hukukul adam, dengan kemanusiaan itu juga dipegang erat. Memenuhi haknya Allah dan memenuhi haknya manusia niku inti ajaran Islam yang dibawa oleh semua rasul niku ten mriku. La yaqbalullahu yaumal qiyamati dinan ghairah. Nek nang donya diterima, Indonesia niku nerima 6 agama. Nggih. Tapi nek nduk dina kiamat innad dina indallahil Islam. Pun wa huwa min nasli sadati Quraisy. Wa huwa utawi Kanjeng Nabi iku min nasli sadati Quraisy, saking tedak turune Quraisy. Nggih. Quraisy niku nama lain dari Fihr. Jadi Kanjeng Nabi niku kan Muhammad nggih bin Abdullah. Mangketen mriki disebut mestine. Oh, tapi disebut sampai Qusay bin Kilab mawon ten mriki. Nggih. Kanjeng Nabi niku Muhammad bin Abdullah, ayah pertama. Mari ngonten bin Abdul Muthalib. Mari ngonten bin Hashim. Nggih. Mari ngonten bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab. Lah Kilab niki mangke ketemune bapak ibuke Kanjeng Nabi nasabe ketemu ten Kilab niki. Mari ngonten setelah Kilab bin Murrah. Nggih. Yang ketujuh, yang kedelapan bin Lu'ai, yang kesembilan bin Ghalib. Lah yang ke-10 niki ayah ke-10, kalau kakek ke-9. Niku bin Fihr. Fihr itu nama lainnya adalah Quraisy. Nggih. Ketika Kanjeng Nabi lahir, Quraisy itu ada 12 kabilah. Mulai Bani Abdi Manaf, Bani Abduddar, Bani Asad. Bani Asad niki kok sinten niku Abu Bakar As-Siddiq niku. Bani Zuhra. Lah Zuhra niki ibuke Kanjeng Nabi niku. Bani Makhzum, Bani Taim. Nah, niku. Umar bin Khattab niku. Dan seterusnya.
Niku sehingga sudah menjadi banyak kabilah-kabilah. Nggih. Niku dari Quraisy. Quraisy niku engko nek mendukur malih Quraisy bin Malik. Nggih. Fihr bin Malik kakek ke-10, kalau ayah ke-11, nggih. Bin Nadhr bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudor bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Niku ayah ke-21 atau kakek ke-20. Nah niku sepakat ahli nasab garis keturunannya Kanjeng Nabi sampai Adnan niku sepakat. Begitu ndukure Adnan sampai Nabi Ismail, lah namanya sudah mulai ada perbedaan-perbedaan. Enten sing mencolot, enten sing disebut, enten disebut niku beda nama. Nah niku beda-beda. Tapi jelas dari keturunannya Nabi Ismail. Ismail putranya Ibrahim. Nggih, mulane Quran niku penting kemudian menyebutkan jejak-jejak Nabi Ibrahim di Mekah. Fihi maqamu Ibrahim niku. Di sekitar Masjidil Haram itu ada makom Ibrahim, tempat berpijaknya Nabi Ibrahim ketika membangun Ka'bah. Nggih, wa id yarfa'u Ibrahimul qawaida wa Ismail Rabbana taqabbal niku kan. Niku sehingga tuduhan dari orang-orang Yahudi dan Nasrani itu ketika menolak Kanjeng Nabi bahwa kok bisa ngaku nasabe sambung nang Ibrahim, nah niku dibantah dengan ayat Quran niku. Asrofi qabilatin nyatane mulya-mulyane qabilah. Niku ciri khas Nabi. Nggih, beda wali, beda kiai. Nek Nabi niku mesti teko nasab sing paling mulya yang ada dari kaum yang diutus. Polahe Kanjeng Nabi niku untuk semua manusia, maka diutus di tempat termulia dari nasab termulia. Niku ciri khas Nabi niku ngoten. Nek wali kiai saged teko mantan preman, saged teko anake bajingan niku saged. Tapi nek Nabi mboten saged. Nggih. Nabi niku mboten saged. Mulane nasabe Nabi termasuk Nabi Ibrahim termasuk Kanjeng Nabi niku nasab mulia. Nasab mulia niku sedaya iman nang Allah. Nggih. Qad nara taqallubaka fis sajidin niku. Taqallubaka niku gilir gumantine nasab dari ayah min aslabit thahirah min aslabil fakhirah ilal arhamit thahirah niku selalu dari tulang rusuk yang dari tulang gigir sulbi tempat mani sperma itu pindah nang rahim niku dari suci ke suci niku. Mulane jangan ikut-ikut sebagian wong Islam sing ngawur ngarani bapak ibuke Kanjeng Nabi niku mati kafir, niku ngawur pol. Nggih. Termasuk ngarani bapake Nabi Ibrahim niku kafir. Azar niku bapak sing ngemong. Mboten bapak kandung, bapak kandungnya Nabi Ibrahim niku Tarikh. Azar niku abi, abun niku nek bahasa Arab niku mboten mesti sing tunggal nasab. Beda nek walid, walat niku nasab. Nggih, idz qala li abihi mboten li walidihi. Azar niku bapak sing ngeramut Nabi Ibrahim kecilik tapi niku asline paman sebab bapak Nabi Ibrahim niku sedo waktu Nabi Ibrahim niku cilik yatim kaya Kanjeng Nabi ngoten niku Nabi Ibrahim niku. Nggih. Sehingga nasabe Kanjeng Nabi sampai Nabi Adam niku sedaya sujud nang Allah. Mboten enten sing kafir. Niku Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nggih, Ahlus Sunnah wal Jamaah niku di antara iktikad keyakinannya itu adalah nasabe Kanjeng Nabi niku sebab kathah hadis-hadis sing nerangno wonten niku kathah. Nggih. Dilahirkan dari setiap
generasi terbaik. Asrofi qabilatin fi Makkatal Mukarramah, ing dalem Mekah al Mukarramah. Yang lain banyak yang bukan dari Quraisy, entah niku dari di atasnya Quraisy atau malah dari luar kota Mekah, dari suku Jurhum, orang Yaman yang bermukim di Mekah semenjak Nabi Ismail dulu. Karena Mekah niku jalur perdagangan Yaman menuju Syam. Niku liwate Mekah. Dulu Mekah niku mboten dadi ampiran karena ndak ada air, tapi semenjak munculnya sumur Zam-Zam, Mekah itu menjadi tempat transitnya para musafir, para kafilah dagang untuk istirahat dan mengambil air sebagai bekal perjalanan berikutnya. Lah mampir-mampir niku akhirnya ada salah satu perempuan dari Bani Jurhum niku sing dinikahi kali Nabi Ismail. Nah, terus karena kontaminasi dari luar, Mekah sing didikane Nabi Ibrahim nang Nabi Ismail iku ditinggal bapak, ditinggal mbah, ditinggal buyut, kepengaruh mantu-mantu niki, kepengaruh pendatang-pendatang niki, akhirnya masing-masing dari rumahnya niku membawa ajaran, membawa kepercayaan, membawa berhala-berhala, sehingga zaman Kanjeng Nabi niku sudah ratusan berhala yang ada di sekeliling Masjidil Haram niku. Padahal Ka'bah niku nggone tauhid. Simbol tauhid niku, kiblat niku kan simbol arah yang satu sebagai penyembahan kepada Tuhan yang satu menghadap kepada satu arah. Jadi wong Islam niku mboten nyembah Ka'bah. Itu arah pemersatu sebagai wujud bahwa Tuhan yang disembah itu satu, mboten Gusti Allah tengok-tengok ten Baitullah terus iku omahe Gusti Allah nek mudhun nang donya iku mampire nduk kono, turune nduk kono, mboten niku lak omongane wong gak bener. Rumah Allah niku bukan berarti koyok rumah kita niku. Nek rumah kita tempat menginap. Baitullah itu artinya tempat di bumi yang paling dimuliakan sehingga dinisbatkan kepada Allah. Sami dengan Abdullah. Niku berarti makhluknya Allah yang paling mulia karena dia mau menyembah kepada Allah sebagai hamba Allah. Jadi nopo mawon niku nek disandarkan kepada Allah itu menjadi mulia. Rumah disebut masjid itu Baitullah, berarti ini tempat termulia. Cara sak Wonocolo sing paling mulia ya masjid-masjid sing ana nduk Wonocolo niku. Karena khusus untuk sholat sujud, bukan untuk yang lain. Mulane cara zaman Kanjeng Nabi nek ana wong dagang nduk njero masjid dikongkon ngelarang. Ojo oleh dagang nduk njabone masjid. Dadak sales niku nawaknoe nduk njero masjid, mboten oleh. Supaya apa? Supaya masjid itu betul-betul digunakan untuk sujud. Nggih, gawe kampanye, gawe bahas politik, guys, mboten, bukan tempatnya masjid itu. Nek bahas sing campur-campur urusan dunia niku nang njaba. Nggih. Nah, nang masjid niku gawe bahas perkara sing mendekatkan kita kepada Allah. Cara diskusi yo ngaji, musyawarah, sing perlune digawe nyidek nang Gusti Allah. Bukan untuk kepentingan dunia. Pun kula terusno sampai nasabuhu poin kedua niku. Oh niki nggih sampai 4 niki as'ilatun mboten usah niki latihan dhewe niki as'ilatun kali al-khulason niku mboten usah. Wayat tasilu niki terakhir. Lan sambung ketemu apa nasabuhu nasabe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti yang diterangkan tadi bi Ismaila kelawan Nabi Ismail. Il niku dalam bahasa Ibrani itu artinya Allah. Il, Israil, Israfil, niku nek il nggih, tapi niki gawe ail. Nggih. Nah niku bi Ismail bin Ibrahim kelawan Ismail putrane Nabi Ibrahim. Niki nek cara wong Islam niki anak barepe
Nabi Ibrahim. Jadi Ishak niku adike Ismail. Nek cara wong Islam. Tapi nek cara wong Yahudi, Ishak niku yang barep, Ismail itu yang kedua. Nggih. Mulane Idul Kurban itu ketika Nabi Ibrahim menyembelih putranya niku nek cara wong Islam kan Nabi Ismail, wa fadainahu bidzibhin adim, hu niku nang Nabi Ismail. Tapi nek cara wong Yahudi yang mau disembelih itu Ishak. Nggih, soalnya Ishak niku sing barep. Nek versine wong Yahudi. Nek versine wong Islam, Ismail niku sing barep. Nggih. Karena di antara sebab kenapa Nabi Ibrahim niku diperintahkan ke Mekah adalah Nabi Ibrahim niki konflik kali istrine Siti Sarah niki, ibuke Nabi Ishak niki. Olahe Siti Hajar niki, ibuke Nabi Ismail niki istri kedua. Hajar niki berasal dari Mesir. Nggih. Saking daerah Bahnasa sekarang niku. Bahnasa nduk Mesir niku asale sinten niki Hajar, termasuk istrine Kanjeng Nabi nika sinten nika Maryah Al-Qibtiyah nika nggih saking Bahnasa Mesir. Nggih. Perjalanan ke Abil Hasan Asyadili kula waktu nduk Mesir niku transit ten Bahnasa. Bahnasa niku banyak makamnya para sahabat yang bertempur melawan tentara Romawi sampai 5.000 lebih yang gugur di situ. Termasuk ponaan-ponaane Sayyidina Ali niku. Aqil bin Ja'far niku sedo kataten Bahnasa. Bahnasa niku singkatan Bahaun Nisa. Dadi mencorong-mencoronge wong wedok, maksudnya ayu-ayune wong wedok nduk Mesir niku teko Bahnasa niku. Nah niku ibuke Nabi Ismail saking mriku. Ketika Nabi Ibrahim niku diperintahkan Allah dakwah nanggone Mesir, Nabi Ibrahim niku kan keliling mulai teko Babilonia, Irak, terus mari ngonten ten Palestina, mari ngonten nang Mesir lewat Sinai niku. Lewat Gunung Turi Sinai niku. Mari ngonten balik maneng nang Palestina, mari ngonten nang Mekah, balik malih nang Palestina sampai setu. Nggih. Lah niku waktu ke Mesir niku menikah kali Sarah niki karena Hajar niki karena Sarah niki dereng gada putra. Nggih. Dereng gada putra. Dadak Sarah niki hamil duluan, otomatis sing niki tambah panas. Geger terus, akhirnya daripada geger kali Nabi Ibrahim diungsino. Diungsino diperintahno karo Allah, ungsekno nduk nggone Mekah. Inda baitikal muharram. Nggih. Nah niku wonten niku kan sebab mawon. Mulane kadang-kadang geger-geger, konflik niku ketoke elek tapi kadang ujungnya niku nanti baik. Anak kiai tukaran. Anak kiai sing iki karo anak kiai sing iki tukaran. Royokan napa ngonten tukaran. Anak kiai padahal padha-padha ngajine tukaran. Tapi barokah tukaran niku akhirnya sing siji gak betah mencolot nduk Kalimantan, mencolot nduk Sulawesi, mencolot nduk Sumatera, nduk Papua. Lah polahe kecilik dididik ngaji, gue tembriko yo tetep ngaji, akhirnya Islam nyebar. Niku barokah tukaran. Jadi kadang-kadang tukaran niku yo ono apike. Nggih. Allah niku nggawe barang apik niku kadang teko elek sih. Wong kita menungso mawon nggih teko barang sing jijikno kok. Nggih, mimmani yumna. Jijikno, dijempok mawon iki wis mesti wong giga ngono kok dicekel. Tapi akhirnya dadi menungso yo gak jijikno. Nggih. Nah niku Allah niku ngonten mulane nek ketok elek niku nggih ojo kesusu mandeg nduk eleke niku muga-muga elek saiki iku meneh bakale api. Ngoten lho, cara pandang niku elek saiki iku muga-muga meneh bakale api. Islam nyebar niku nggih karena perang saudara. Nggih. Bani Abbasiyah kali Bani Umayyah perang, akhirnya melayu but sampai toto Andalus, melayu sampai toto Indonesia barang niku. Nggih, sing ten ngene Baros Tapanuli Utara niku enten generasi-generasi zaman Bani Umayyah niku. Nggih.
Ten Baros Tapanuli Utara niku ada makam tinggi di atas bukit niku makam paling tua sak Indonesia niku. Niku tahun 100 Hijriah lebih, 100-an Hijriah. Nah niku barokai perang akhirnya sampai totok ndi Islam nyebar. Jadi perang niku ya elek, tapi kadang teko perang niku Islam iso mlebu Eropa, mlebu Prancis, mlebu Jerman, mlebu Italia niku pola ngungsi-ngungsi mriko. Termasuk Indonesia, nggih. Pola Indonesia niku waktu wingi-wingi niku ekonomine sulit, sakmangke rada jarang sing TKI niku. Nek rumiyin niku kathah. Nggih. Tulungagung, Blitar niku sampai nggone TKI. Akhirnya Taiwan, Korea Selatan niku ten mriko enten adzan, enten masjid. Nggih. Kula 1 bulan sekali niku enten ngaji rutin lewat aplikasi Line. Niku kali TKW nduk Taiwan niku. Nggih. Dadi mari dzikrul ghafilinan terus ngaji. Lah niku 1 bulan sekali. Nggih. Niku ngaji lewat telepon swara wonten mawon niku dadi barokahe golek ekonomi sulit niku akhirnya ten mriko ana wong dzikir. Nek gak ana TKW, gak ana TKI, Taiwan sinten sing dzikir katene. Nah niku Allah nggih. Gawe angel niku ana gampang, gawe elek niku muncul api. Niku Allah sampun nasabuhu wa wafatu walidihi wallahu a'lamu bissawab. Al-Fatihah. Nggih, barangkali ada yang ditanyakan monggo. Nggih. Nggih, nggih, Pak. Monggo. Nggih, Waalaikumsalam. Nggih, sing kula sebutna niku kalih. Nah, nek jenengan nambahi nggih monggo. Nggih. Sing kula sebutna wau karena terkait dengan Ishak dan Ismail. Nggih. Nggih berubah-ubah niku wau ketika masa fatrah, ketika masa wafatnya Rasul lalu tidak datang Rasul berikutnya. Mulane apik-apike kaum sekaligus elek-eleke kaum niku nggih Bani Israel niku. Apik-apike kaum niku karena Bani Israel itu hampir tidak pernah telat terhadap datangnya seorang Rasul. Mulai Nabi Ibrahim, Ishak, kemudian Yakub. Yakub niku kan nama lainnya Israel. Sampai sedaya Rasul di bawah Yakub niku sedaya niku keturunane Yakub kabeh. Nggih, Nabi Isa, Nabi Yahya, Nabi Zakaria, Nabi Zulkifli, Nabi Sulaiman, Nabi Dawud, Nabi Harun, Nabi Musa niku sedaya niku keturunane Yakub kabeh. Belum rasul-rasul yang tidak masuk dalam 25 niku. Wa taqtuluna anbiya'ahum, tapi sing banyak membunuh para nabi niku nggih Bani Israel niku. Bahkan yang hampir dibunuh pertama kali niku Nabi Yusuf. Hampir dibunuh kan niku. Terus akhirnya gak sida dibunuh, cuma dibuang di dalam sumur niku fi ghayabatil jubbi niku. Asline jange dipateni niku. Jadi tragedi pertama niku hampir saja terjadi kepada putranya Yakub sendiri, tapi tidak kemudian pada generasi berikutnya. Jadi berubah-ubah karena ditinggal sing sepuh. Mulane ditinggal sing sepuh niki yo bahaya. Sehingga dalam doa kita itu yang diajarkan Kanjeng Nabi niku ketika sholat jenazah niku enten kalimat wala taftinna ba'dahu waghfir lana wala taftinna ba'dahu, itu karena umat-umat terdahulu itu banyak mengalami fitnah, kerusakan itu pasca kewafatan seseorang. Iki sing mati niki tokoh panutan, pemersatu
Nggih, sentral niki nek sedo, kalau ndak ada penerus, kalau ndak ada yang melanjutkan, wah akhirnya malah benteng celeng royoan tukaran lah niki. Wala taftinna ba'dau, terus akhirnya persaingan gawe ajaran tampil beda, akhirnya macam-macam niku nggih sejarahnya macam-macam. Bisa karena tidak mau sama, maune podo tapi pola saingan kan gak gelem podo. Ya, gara-gara saingan itu terus kepingin tampil beda. Kono warnane opo? Mosok warnaku podo, ganti warna. Yes, niku manusiawi. Ada yang karena pengaruh dari luar, dorong setan, nafsu, wah macam-macam akhirnya jadi dengan beragam kepercayaan dan lainnya. Ono sing gelem ngaji, nerusno mbah mbahe. Enten sing gak gelem ngaji, akhirnya kebenaran niku dirames-ramesi dhewe. Terus diwarisno nang anake, diwaris tambah suwe tambah menyimpang. Ketika butuh mencari Tuhan karena ndak ada petunjuk, wah akhirnya goleki dhewe. Siapa yang layak dijadikan Tuhan? Wah, iki ono api abadi. Ini pasti Tuhan. Akhirnya malah menggok nyembah api. Padahal Nabi Adam gak tahu nyembah api, Nabi Ibrahim yo gak nyembah api. Nah niku agama niku macam-macam niku nggih karena niku ono sing nerusno, ono sing gak nerusno, ono sing podo, ono sing kepingin bedo dan seterusnya. Jadi niku sedaya sunnatullah. Nggih. Sunnatullah. Memang Allah itu menciptakan manusia yang asalnya satu tetapi kemudian menjadi manusia yang beragam coraknya, su'ubaw wa qabaila, nggih, likullin ja'alna minkum syir'atan wa minhaja, macam-macam do ayat sing nyeritakno ngoten niku. Tidak pernah sama manusia itu. Nggih. Nah niku mulane kadang ana sing rukun, ana sing tukaran, nggih wis niku pancen nduk donya. Rukun niku meneh nang swarga. Nek nang donya niku yo ana sing rukun, ana sing geger, wis niku. Dadi nek ketemu geger, tenang mawon wong pancen nduk donya, wis. Enggak ada lu, enggak rame. Nggih. Nah niku ngoten. Napa? Tauhid sampai Nabi Ibrahim sampai Nabi Adam niku tauhid semua. Nggih. Mulane yang diajarkan itu ayah ibunya Nabi itu mengikuti ajarannya Nabi Ibrahim. Nggih. Mengikuti ajarannya Nabi Ibrahim yang dipegang teguh oleh keluarga. Perkara kiwa tengene niki ana sing terkontaminasi nggih, itu ndak bisa dielakkan, tapi garis keturunannya Kanjeng Nabi niki tauhid sedaya sampai Nabi Ibrahim sampai Nabi Adam niku tauhid sedaya. Nggih. Wa taqallubaka fis sajidin niku nek cara ayate. Nggih. Nek cara hadise malah luwe kata malih. Nah niku. Sehingga kalau ada riwayat-riwayat yang menyebutkan misalnya nang Sahih Muslim, lah niku gak tinggal walaupun sahih tapi bertentangan dengan Quran, bertentangan dengan hadis-hadis sahih yang lainnya, puluhan yang lainnya. Cuma ono hadis sahih siji, sing hadis sahih puluhan niki yo nopo? Yang menyatakan bahwa bapak ibu Kanjeng Nabi niku iman. Iman sesuai ajaran Nabi Ibrahim, mboten Kanjeng Nabi. Lah nek akal-akalane wong Nabi durung lahir, berarti yo melok koyok wong Mekah liyane. Lho. Wong Mekah niku pusat ajaran Nabi Ibrahim kok tidak punah, tapi banyak yang tersesat, banyak yang menyimpang, tetapi ajaran kebenaran itu tidak punah. Nggih. Mulane sakliyane Kanjeng Nabi niku banyak orang-orang yang dari awal itu tidak nyembah berhala. Contohnya sinten? Contohnya Warokoh bin Naufal. Contohnya sinten? Contohnya Sayyidah Khadijah. Niku dari awal tidak pernah nyembah berhala. Nggih. Dan masih banyak yang lain. Nggih, mangke engko ketemu mangke. Engko nek nyebutno nama mangke kula critani. Nah niku nggih, monggo. Nggih.
semua salatnya Nabi Rasul niku ket awal niku sami. Nggih. Ket awal niku sami. Adapun salat Talmud sing kula sebutno wau nggih niku peringatan-peringatan mawon yang terjadi ketika itu, tapi kemudian oleh agama niki sing sakliyane melok Rasul niki terus ana penyimpangan-penyimpangan nggih dan lain-lain, akhirnya dadi enten perubahan-perubahan, tapi ciri pokoknya itu masih kelihatan nggih. Pokok agama samawi niku nek cara enten ortodok ngoten niku nggih. Niku kan warka'u ma'ar rokiin. Sampai sekarang ada ajaran ortodok itu yang kalau ibadah niku pakai membungkukkan badan. Nah, jejak-jejaknya itu masih ada. Tetapi poin sholatnya niku sama, mulai Nabi Adam sampai Kanjeng Nabi niku sama. Ya ana rukuke, ya ana sujude. Nggih. Ya ana ngadeke. Gerakan sholat niku pokoknya kan 3 niku. Poinnya itu berdiri, rukuk, duduk, sujud, atau sujud duduk, terakhirnya duduk nggih. Berdiri, rukuk, sujud, duduk. 4 gerakan ini selalu ada dalam peribadatan mulai Nabi Adam sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Nggih niku supaya tidak menyimpang seperti umat dari rasul-rasul sakliyane Kanjeng Nabi. Karena bentuk peribadatannya itu walaupun ngaku umate rasul iki, umate rasul iku, tapi karena tidak sallu kama raaitumuni usolli niku menyimpang. Nek wong Islam niki sedaya sami. Salate niku sami. Nggih, mari ngadeg, Fatihah, rukuk. Perkara beda niku kan cabang-cabang mawon. Tahiyate mulai awal langsung ngangkat driji, sing siji ngenteni illallah, sendakepe enten sing nduk udel, enten sing ndukure udel, enten malih sing anyar malah ngisore gulu, enten malih sing lurus gathik sendakep niku, tapi ngadeke poin pokoke niku ngadeg. Berdirinya tetap sama, rukuknya tetap sama, sujudnya tetap sama, duduknya tetap sama. Niku poin pokoknya 4 niku. Nggih. Yang lain niku variasi mawon, mboten pokok niku. Dadi cara beda sing mboten pokok, beda dalam hal furuk cabang. Nah niku ngoten. Nggih, sampun. Pun nggih. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairul khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin. Ngapunten ingkang kathah, sareng-sareng ditutup kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.